Bismillahirrahmanirrahim. Wong-wong bekil. Wa marolan merintahi sapa Imam Muhammad Al-Hanafi hum ing jamaah idza tala'ut kalane munggah sapa fuqara sapa jamaah al mahallata ing kampung ayamuru yen to liwat sapa jamaah ala baiti dzalikal dzalimi ing atase omahe mungurung-mungurung kang dolim kepala kampung niku bayar faulan banterake sapa jamaah swata mikrofon suarane jamaah bizikri kelawan zikir wa fa'alu mongko padha nglakokake sapa jamaah wasara mongko dadi sapa dolim sapa kepala kampung sing dolim mau ya takoya iku muntah-muntah sapa al-zalim wa masarinu kali utawi ususe kepala kampung tatlu iku metu apa usus ketoan kali pirang-pirang pringgil keadaan putus-putus ilamata hingga yang mati sapa dolim. Satu ketika saya Muhammad iku ngutus Ibnu Katilah itu salah siji murid. Jadi muridnya saya Muhammad Al-Hanafi niku keterkenalnya ini napa nggih fuqara. Nah sampean niku nanti sampean niku napa nggih nek tembung kemanten niku gading-gading kaya pikir. Nggih. Jadi sampean milih di kemanten wis siap pikir kabeh asli. Nggih. Ya pikir. Karena pikir niku sing dibutuhke namung Gusti Allah gak butuh donya. Nggih. Di sama nyuwuk wong yo gak butuh didai rokok, gak butuh ditinggali amplop, gak butuh diteri. Lho nek diteri ditompo kan kata. Nggih. Jadi satu ketika nalika Syekh Muhammad Al-Hanafi utusan kalih salah setunggaling murid ingkang asma Ibnu Katilah kang supaya wis syafaat marang wong liya ana ing sandinge siji kepala desa sing dolim. Kepala desa ngucap yen Ibnu Katilah iku wong fakir, nggih murid toreko temenan, nggih wong sing namung butuh kar mari Gusti Allah. Nggih, ora kena nentang wong kang nyekel pemerintahan. Dalile ngeten. Yen Ibnu Katilah ora meneng, ususe arep tak ketok-ketok ana ing wetenge. Aku kalem gue tak isine radio kan di kampange kan. Akhirnya sumpah pikire Ibnu Katilah. Karena ucapane kepala desa kalau piye aku ora duwe apa-apa kae sapa kok malah apa di isane radio. Nuli panjenengane utusan siji wong awake weruh marang Syekh Muhammad Al-Hanafi. Saking paniki akhirnya wadul karo guru ngaturi pirsa ucapane kepala desa niku diaturke marang Syekh Muhammad Al-Hanafi. Syekh Muhammad dawuh, dheweke kang bakal pedhot-pedhot usri ana ing wetenge. Ora ndek. Ya wong kuwi sing bakal pedhot usus. Nggih. Nulis Syekh Muhammad utusan sak rombongan fuqara lan diperintahi yen wis mlebu desa supaya lewat omahe wong dolim iku lan banterake suarane ulit iki. Saja Mbah Mbul. Alhamdulillah wa ni'mal wakil. Saja Mbah Mbul. Buan terno. Padahal ora ono khasiate apa-apa nek sing maca ndi. Nggih. Akhirnya rombongan kau nindakake napa ingkang dipun dawuhke guru yaiku Syekh Muhammad Al-Hanafi. Nalika itu wong dolim mau muntah-muntah sarana metu sip pringgil-pringgil engko mati. Iku dahsyate karomahe Syekh Muhammad Al-Hanafi. Wajalan teko sapa Syekh Muhammad wajalan teko sapa Syekh wajalan teko hu ing Syekh sapa rajulun siji wong lanang. Pakola mongko matur sapa rajul ya sayyidi kanthi pematur ya sayyidi ana do iyalin fakirul khali ana utawi ingsun do iyalin iku wong kang duweni berat akeh fakirun terfakir al hali fakirul hali terfakir kahanan awak kula palimni monggo muru ana panjenengan monggo mbok kula jenengan warai al kimia ing ilmu kimia
Qala mongko dawuh sapa Syekh radhiyallahu an. Akim mugi mosra indana ing dalem sanding sun sanatan dalem setahun kamilatan kang sempurna bisyarti anna kakalan syarat sunni sira kullama ahdasta iku semane hadas sira tawadhu ta mongko wudu sira wa sholait lan salat sira rakaat ini kalawan rakaat mongko mongko jumenengi sapa rajul ala dzalika ing atase mengkono-mengkono syarat lamma bagi mongko tekalane keri tersisa minal muddati saking mongso setahun apa yaumum sedina jaa mongko teka sapa rajul ila syekh marang syekh kala mongko matur sapa rajul lagu marang syekh hudan ing dalem sesuk tukdo den cukupi hajatu kapo hajat nira falam majam kok tekalen teko sapa rajul ing syekh kala mongko dawuh sapa syekh lagu marang rajul kum ngateko sira famla mongko ngebai sira minal biri saking sumur ma'al wudu ing banyu wudu pamala mau ngebai sapa rajul dalwan ing timbo faidan mongko dumadaan wa utawi dalmu mamluun iku den kebai zaban ing emas. Faqala mongko matur sapa rajul ya sayyidi o guru ingsun mabagiya ora keri fiya ing dalem awak ingsun al ana ing dalem saiki sya'rat napa sak rambut wae to ngaji tastahi kang kepengin ingsun di ing mas. Faqala mongko dawuh sapa lagu faqala mongko dawuh lagu marang rajul sapa Syekh sub ngesokake sira seba ngesokake sira ing mas makana ing dalem panggonane mas wadhab lan budal sira ila baladika marang negara ira fa innaka mongko duni sira kode sirta iku teman-teman dadi sira kullu kayu sekabehane awak ira kimia ingkang dadi ahli kimia paraja mongko mulih sapa rajul ila biladi marang negarane rajul wa ta'ala najajak sapa rajul annasa ing para manusa ilallahi tumuju marang ridane Allah taala wa hasalan hasil sapa bi rajul nafun iku apa kemanfaatan kabirun kang gede. Allah jiwa lanang sowan marang Sayyidi Muhammad Al-Hanafi limatur ya Sayyidi kula punika kathah bayat kula nanging kawontenan kula hot iki piye Mbah anakku oke Mbah utangku berat nang nek dia amalan ora kedak lakoni mbek wae jalukane sugih nek kon amalan ora kedak dadi kaya si lek nggih nyewohi wong nggih ora dikukur gatel nek dikukur lainnya yo hari kan kon lakoni ora kedak ngaten niku mulane bentuk ngeten iki saged contoh awak dhewe amarga ulemi duhu marang gurune akhirat yang jaler kala wau itu dawuh dening Syekh Muhammad Al-Hanafi wis kowe nek kene setahun nek angger kowe batal kowe wudu dadi wong sing daimul wudu nek wis ngono samong-samong sira kados kowe wudu salat 2 rakaat wa angger wudu terus salat 2 rakaat ngono tau wudune salat 2 rakaat meneh jadi akhirnya domisili mondok teng kene pondoke Syekh Muhammad Al-Hanafi bareng wis setahun kurang sedina wong mau sowan lan nagih janji sowan teng kene gurune rupane Syekh Muhammad Al-Hanafi Syekh Muhammad Al-Hanafi dawuh sesuk hajat pira katekan bareng isuke teko Syekh Muhammad dawuh sira tangiyo wadah banyu wudu iku supaya sira kebaki banyu saking sumur akhirnya wong mau nunggu ngebaki timbane saking banyu sumur rumangsane isi bareng diangkat nyoto yen timba iku kebak emas nugroho rahmat saking Gusti Allah wong kuwi nalika akhire mitur karo gurune dadi akhire sok kadunyane disalehno akhire matur kalih Syekh Muhammad Al-Hanafi estu guru estu Syekh sakniki ing atiku ora ana sak bobote rambut sak ler wae kang demen emas bentuk sampean sing sampean kepingin niku akhire krono napa karena sampean kepingin akhire malah ngado nek sampean gedeng mungkin dikira tapi nek sampean gedeng ya sampean ya jujur nggih yo nek ana ora udut kudune
nggih. Wong udut iku meksa tuku soalé. Dadi masih ora diduwit niku lho wong lanang niku. Akhire maro-maro gaduh ya Jan. Lah iya, wong gaduh lek perkara sing ora wajib niku kok njaluk kon iso nyarutang piye. Jan. Ya kan kangelan. Nggih, ngono dadi jesukun ora trimo sampurna kretek. Sampurna kretek kan rada murah. Nek sukun 20.000, nek sampurna kretek niku 15.000. Katek 10.000 sampean ping dadi piro? Semuanya nggih ngoten niku. Jadi bentuk utang nggih sing sampean sendhek kali Gusti Allah niku mungkin sing nyarutan Gusti Allah, mungkin sampean bakal dikai dalan dening Gusti Allah. Nek perkara wajib dong sampean yang rokok iku bakal ono sing ngaramno sampean gaduk lho pokok sak Gusti Allah nek pokok nyarutan gak lucu sampean. Nggih. Cuma gaduk nanti ya ngapa ora oleh gaduk rokok nggih. Saya Muhammad muni dawuh iku Mas supaya sira soaki ana ing sumur maneh lan sira supaya buah dalem kulit marang negara liya krana sira iku kabeh wana wis dadi kimia. Antene menapa banyu biasa iku nek wong iku mau karep wis iso dadi apa wae iso dadi apa paramet bodrek krana ora disira ngelu kan wis ora ngarepke perkara sing bingungno pikiran sing mari bingung niku kan pikiran sampean niku perkara mikir sesuatu sing ora ayah ora sak bae ini sampean nangen marang ini kok sampean pengangene kudu kepengin napa duwe pacirus oh ya akhire ngelu sampean ngelu nuli wong lanang mau bali menyang negarane lan ngajak masyarakat supaya ibadah marang Allah lan hasil manfaat sing gede. Kala dawuh sapa Syekh Syamsuddin Ibnu Katsilah radhiyallahu anhu wa kana lan ana sapa Sayyidi Syekh Muhammad radhiyallahu anhu idza sholat itu kala salat sapa Syekh isolli mengko salat sapa Syekh an yaminihi ing dalem arah an yaminihi saking ing dalem arah tengene Syekh daiman khalilan kang arbaatun sapa wong papat ruhaniyatun kang bangsa ruh wa arbaatun lan ngopat jismaniyatun kang bangsa jisim layaro kang ora weruh ing arbaatun ruhaniyatun wa arbaatun jasmaniyatun illa sayyidi Muhammadun kejaba Sayyid Muhammad au hawasu ashabihi utawa pira-pira wong-wong pilihane sahabat-sahabate Syekh Muhammad. Syekh Samsuddin bin Katsilah Ibnu Katsilah wau jenenge Syekh Samsuddin niku mantune Syekh Muhammad Al-Hanafi radhiyallahu anhu. Niku cerita Sayyid Muhammad itu yang sholat mesti ana wong papat kang bangsa ruh, artine bangsa malaikat, nggih. Lan wong papat bangsa jisim, bangsa wali sing makmum karo beli liya. Nggih. Sing ora weruh karo wong papat bangsa ruhaniyah wau karo wong papat bangsa jasmaniyah wau kejaba Sayyid Muhammad Al-Hanafi lan para sahabat-sahabate kang pilih. Nggih. Wa kana lan sapa Syekh ida katama itu kalane ngumpetake sapa ahadun wong suwiji saya ane suwiji-wijian saking Syekh mimalihi bayane artane ahad yadhabu monggo ilang dalika apa monggo dalikal malu apa ngono-ngono bondo ala dikatama kang ngumpetake sapa ahad ing ladi kullu ya sakabehane mal wala yakolan ora tetep manggung dalam setane akad illal ma'wa angin opo bodoh alladzi ya tarifu kang ngaku sapa ahad iki kelawan ladi yen ana wong di damu dening Syekh Muhammad nggih kuwi dipiro kari-kari ora jujur ngumpetke apa sing dadi keduwean atau sing ora diterangke iku akhire ilang kabeh namung kirip duit sing di akon wadakon lebu al-hasapa Syekh Muhammad al-Hammama ing padusan panas yauman ing dalam siji dina mal fuqara ing dalam setane pira-pira wong fakir wa khoda mengalap sapa Syekh ma'an ing banyu minal khawdi saking jedingan warsa lan nyipratake sapa Syekh ing ma'ala sabi ngatasi sahabat-sahabate Syekh Bakola lan dawuh sapa Syekh an-naru tawi geni alladzi yu'adzibu kang niksa sapa Allah Gusti Allah biha kelawan ta'ala uswa ing pira-pira wong kang dosa
min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hal itu sange umat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam mislu hadza kumamani kiba banyu suhunatihi ing dalem angete mak fafare kamu bunga sapa fuqara wong pikir bida kelawan ngono-ngono siji dina saya Muhammad anak lu kadusan wedang dan panas hamam nek karo saniki diarani anu diarteno kolam renang nggih bareng wong-wong pikir nggih murid-muride nuli mundut lebu nggih tenggene don jarangan banyu muni mundut banyu saking jedingan banyu panas lan nyawur-nyawurake banyu iku marang sahabate lan dawuh geni kang kanggo nyiksa umat Muhammad iku kaya panase banyu iki nggih mane akhire nggih para santri niku ngagrono ana ngene iki aja kecil kan ngaten nggih nggih kan sampeyan udah nyepele walah barang ya kaya banyu sing kepanasan sampeyan bayangno mawon nggih towere sampean kepanasan kan anget-anget ngaten niku nggih dadi rada seger sithik tadi wis sampean aja nganti kepele wa zakaru yauman indahu sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu qala law hadara indana Abdul Qadir huna lakana ta'addaba hu wa alam bisab al-fatihah وسلم دائما ابدا على حبيبي